nyekel sate ra apa-apa. Nah, iki ben roh rasane suasana perkampungan. Dalan ya. Jangan ada kucing. Dalan ya. Lah urung kok kan dicor yo mangklingi leh. Ngene iki opo iki? Wis to, lor kono cor ki tenang ae. Bagi nepis Tambarjo. Iki lho, Kempes-kempes. iki nggo kenangan saurunge dibangun. Ora butuh komentar piye-piye iki penak ini termasuk. Iki lho tunggale ya iki. Aku Jolokas yo penak iki. Iki Jolokas yo penak, sabar ya Lur. Lho, cemplung sate iki lumrah lah. Wis lumrah. Lho, penak. Ya, iya kok. Penak. Kaya ngene kok jek kurang enak. Aduh. Penak ya ngene kok jek kurang penak lah. Iki kok bagi arah napes iki. Penak kaya ngene kok Lur. Lor iki pemeneh go sabar berkis ana pengerasan langsung macet ceran. Ligik. Lumrah. Aja sering-sering mosing dalan rusak. Kesel engko. Jangan ada kucing nguyah. Nek poyoh-poyoh iki. Lah. Oh, enak toh timbang biyen. Penak jangan. Ya iya toh. Ayo. Iki lho bener iki. Oh, lho wilayah Napel iki lho, si Jolokas macet cor. Engko terus ngidul cor kabel. Ah, menek. Iki lho, iki langsung munggah. Iki nang arane iki Daplangu wis cor iki lho, Daplangu cor sampai tembus pasar Napis. Anyar iki lho. Dalan iso glowing lho, Bro. Glowing lho dalane, Bro. Iya. Ketoke anu perusahaan iki. Mau apik lho. Kene sapa iki perusahaan? Di gitu. Ini lho. Oh, anyar engko terus nyebal ngiwa lumrah wis sak deh. Pengumuman iki Daplangu. Cor. Tapi saiki sementara anyar ki nyebal ngiwa lah. Kene iki. Oh, ngono, Bro. Iya, iya. Nyebal sate ra apa-apa. Nah, iki ben roh rasane suasana perkampungan. Ngene iki gak apa-apa, jeblek. Ijah. Apa-apa. Sing penting sampean menake kan suwe. Lho, cek plastik kan dalan cek bungkusan plastik ya. Kaya skincare. Lho. Iki nyebal ngiwo. Oh, Jolokas omahe Bebean Surati. Oh ngono. Oh, Jolokas ngliwati main Bebean Surati. Awet Mbah, nderek langkung Bebean. Nyebal kene sik sementara sing metu nggon tapeng-tapeng iki. Soale kan ono kan dalane jek dicor. Lurus saya ndek kan tuh kene iki. Saiki rene engko tembuse tuku PN.
mapeng iki tapi ya wis lumrah udah geneng lah. Masalah. Nah, ini iki cenduk ndap langu ya. Ya, ndap langu lho padha panen jagung. Tembusan nanti tuku PN. Iki lumrah lah nyebal kene. Engko sing penak sebelah kono. Selama proses pembangunan iki nyebale kene gak apa-apa. Nah, iki ngarep sebelah kiri ya, Mas. Tuku PN. Wah, wis tok. Ndap langu. Oke. Nah, iki lho kok jaya. Oke. Iki infone Bermas terus pinggir jalan terus mulai berjejer iki. Sampai napis langsung mulus.